neruske laku sadurunge buburan adate warang kono iki mengko jumeneng kawin buah Mas Kritik Kluthuk ya panjenengane Ndoro Kanjeng Bupati Kang Giri Santoko diatur munggah pentas lho ya supaya panjenengane sirake medhar sabdo kanggo warga yo ayo monggo ya Ndoro Kanjeng Bupati kuwi minggah wonten monggo mungkin jalannya dok benar sandung sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sholatan wassalaman ala rasulillah. Para kiai, para alim ulama, para prinsip sepuh yang tak saya kelotak ini, kelas sugeng, kelas hormati. Berkhusus Pak Dalang Mas Seko, matur suwun, Restu Penderek, ingkang kula hormati kula muliaken Pak Mariono. Mugi-mugi pinang kematen kalih dipun paring samawa sugih. Amin bos. Amin. Sugih dunya sugih akhirat. Bejo dunya bejo akhirat. Enggal diparing momongan. Berdoa dan meteng. Carane. Nggih, wonten Pak Yuda, Kepala Dinas Pariwisata, Pak Camat 2 camat sekaligus, Camat Soleh, Camat Bobi, Pak Lurah Wilangan, Mas Harto, Mas Anto Wijaya, Pak Suroyo, setua, Pak Eko Matur Mawon, Mugi-mugi Wilangan sukses Pak Mur. Napa Mas Pak? Nggih. Nggih kalian lembang mau paling tidak nopo ngoten. Lembang. Hah? Lembang, Pak. Goyang. Kaya biasane lho, Pak. Piye? Biasane ature Sedang biru. Apa? Utek wis kakang masalah sok nyanyi-nyanyi sekolah. Wis biasa wis nggih. Apa kan? oke beda duet apa piyambakan monggo. Iya. Duet. Oh iya, kok tenang. Bawa sih, bawa ya. Sino Grande. Pak Yuda buka Pak. Kowe godhe ora aku nyamar dulu. Aku gak usah kok, Pak. Monggo Pak, ya. Aku ora duit kisinan bupati Pak aku ora duit. Nggih. Sopo di pasar kok salah itu sapa, Jar? Oh, bojone pacare. Pacar juga. Oh nyalami siden bocah kok kerasa siden barang. Nggih. Pak. Senang ganda lah Mas. Ayo Mas. Parewangi loro lopo Nyanyi banget gitu kan. perjuangan bos. Setelah perjuangan lele-lele Agak oke, Pak. jemput tresnamu mung lames. Apa nih? Orang ngira babar pisan sliramu citreng janji Larangnya pas. Masuk. Oke. kelas 5 apa kali jadi banyak syarat jadi bupati waktu akeh loh Mas. Nggih
aku tak ngomong genten. Kudu iso nyanyi. Nyanyi kudu sak nyawere, Pak. Kudu iso nembang. Iya sak nyawere nek mau nembang tok ora nyawere dicap Bupati Mleki. Iya masalah. Dicap Bupati Melarat iya masalah. Bareng iki mukti jur tak sio marang aku mbok iya rumangsan nono dek nalika tak tresnani kebuk tangan Orang itu antusias sangat loh Pak. Ora liwat andum slamet wang sewangan. Yo, campur sari dikumpul dan selama butuhkan campur sari ya. Kita bareng-bareng dumes. Bagainya betul kanjeng. Kepala dinas menang brengos itu tiba ya. Duitnya tuwipis bos. Oh ya kasar. Bukan apa? Pukilan. Brengos tak kepol baik duit tuwipis. Kalau duit nopo piyambak? Piyambak mau. Piyambak ya. Arep pemilu kakek duit masalah bos. Nanti nyanyi aku sisi aku. Iya. Oke, moga datrake Mas Mas. Ya. Ya. Ayo juga
Sosok siramu sing paling kepati ora nyoko kowe sing paling larang. Tepuk tangan kok dorong irisan Toko. Isi aku. Terus aku sabar kok. Ini kebanyakan libaran wis ben. Terima kasih gede. Oke Pak, Eko terima kasih ya. Terima kasih, sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih. Wah, jam. Kuwi lujeng dalu jeng tatin. Sik Pak, aku ora tekan gone wis mandeg kok. Oh, bener-bener. Ngono ki awakmu ya kudu tanggap sing sasrita lho kaya-kaya apa. Lah iya lho lagi Jangkah lagi ngetek benake jare kok wis rampung. ora penak ora nggone. Ya ora penak kok ya kurang pas sih mboten penak. Amin. Sugeng dalu Pak Eko. Kuwi lujeng dalu. Mbak Limbo Mbak Sangi. Menika kepanggih malih kalian panjenengan. Nggih matur suwun bangun. Nek diri panggih wonten aku niki teng Ponorogo. Nggih. Kulon jenengan ngetan. Warga masyarakat mriki jeng. Yang jelas RW Tati iki daleme utawa omahe iki ngayuk Jakarta. Ning pentere ngendi, asma lengkape sapa? Mungkin banyak yang belum tahu. Oh, nggih niki saya pendirin. Kok jenenge apa alamatnya maksudnya? Nama lengkap. Nama lengkap, manut KTP napa mboten? Ya manut sing kondange no. Ya manut kondange Tatin sapa? Biasane nek kondange niku sing dawa napa sing cendhek? Lek sing dawa piye, lek sing cendhek piye? Oh, nek sing dawa Tatin Titot. Ngoten. Ayu. Jenenge Tatin TikTok. Iya. Jenengan kok mboten niku? Tegese napa niku? TikTok menika artinipun gedhe. Oh, ngoten. Nek gedhe TikTok. Oh, lek cilik. Nek cilik apa? Asli. Oh. Nggih, kula saking Sentolo Kulon Progo. Sentolo Kulon Progo. Nggih. Iya. Nek makanan khas Sentolo niku napa, Cuk? Kulon Progo ta? Oh. Geblek. Apa kuwi lagi? Geblek itu sering pati telo sing nek dicokot alot niku lho, Pak. Oh, kuat niku. Ulet kalian tempe besengek. Oh, tempe kesengnya. Jadi panjenengan di tempe ya? Oh, gadah. Weh. Mbok Mbok kapan-kapan tak niliki. Nek, nah, Kapan-kapan mbok tak niliki tempe ini sampean. maksudnya pripun nggih? Tempe sengek niku wau. Tempe besengek. Sengek niku wau. Oh, nggih. Kok niliki to? Lho, lha pripun sadurunge dipangan sing tenanan kaya sing ditiliki lek gak enak diterusne lek ndak yo. Ya ora. Maksudnya panjenengan mbok menawi mampir tenggang kula ajeng dahar tempe kula ngeten. Iya niliki tempe panjenengan. Dahar napa niliki? Lho. Misale napa dahar Loh, niliki? nek niliki ya kok ngumatke ora dimaem ngono lho. Oh, lek niliki niku niliki mek titik, Mbak. Oh, niliki ming Lek jarang niliki niliki mek tuwiti. Sakit dulit. Ah, dulit ini niliki. Oh. Engko lek prosesnya nak banjur dimam, Oh, dijahar. nek ngen kula niliki niku anu. Nyawang. Nyawang. Apa penak lek nyawang to? Alah. Ya kula nek jenengan kula tangleti ajeng apa jenenge mau? Nyawang napa ajeng dahar? Napa ajeng niliki napa ajeng dulit napa ajeng pripun? Ya dulit lah. Engko lek anu di tangan. Oh. Dulit niku nek gen kula niku kan tempe niku jenenge besengek niku Ini pancen model tempe piye, Pak? niku wonten kan Kotak-kotak apa? tempe kok kotak. Nek wujud tempe kaya tempe garit niku lho sing di nek Sing sekali suwak ngoten ya. Alah. Digariti ngono. Digariti iki kok nek. Tegese iki digarit-garit ngono iki kok nek. Mboten nek sing tempe beseng naik niku mboten digaret-garet. Niku wujude ireng. Nek niku wonten santene warnane putih nganil jenenge. Lah niku Dadi enak nyamil putih. enten maem gurih. Waduh, duh. Nek mboten
percaya mangke tengen kula tak nek kamile niku. Iya. Kowe kamile ya kabeh. Kapan-kapan boleh dolan ngetan niku nggo niku tak jajal TP sengek. Nggih minjang nek Lah iki enten iki daerah iki niku TP lumrah, TP tahu takwa, TP kok tempe lumrah napa ben kula mboten lumrah. Niku nggih lumrah panganan. Ya liyane niku lho. Iki soal Sentolo. Jenenge lho Sidawan ngandake tempe. Lah aku pengen roh daerah lho lah daerah Tenggalen niku kondange kan tempe apa jenenge? Kripik tempe. Oh, kripik tempe. Ponorogo iki kondange sate Ponorogo. Ponorogo nggih. Tulungagung niku kondange lodo Tulungagung. Jadi setiap daerah niku pasti ada ciri khas. ciri khas, ikon makanan sendiri-sendiri. Iya. Nggih, kula niku wae geblek kalian tempe besenge. Nggih, geblek niku lek iki disamblek, disampluk niku digeblek nek niku. Nggih. Oh, niku Terus tangi. Esek tangi. Wonge sing digeblek niku terus tangi. Oh, mergane bubuk digeblek tangi. Geblek tangi. Ini mboten digeblek we tangi kok. Asline tangi ki ambek mboten sah digeblek ngono lho. Ya, ditembangke sing kepenak iki saluwe jenenge guyon-guyon kali wis ditutup iki awake dhewe guyon dhisik. Karo tembangan kok tak aturke lu dhisik. Nggih niki wau Pak Mariono nyuwun tembang Podang Kuning kalian Lestari Ibu. Oh, Podang Kuning iki sing lho. Neno. Podang Kuning niku manuk niku lho, Pak. Wis seru lah manuk iki. Nek jenenge manuk iki ora mesti lek kuning. Lah, Yo, sampeyan ngarani lek manuk to, berarti lek manuk kan pengiran pembawaannya utawa arahnya tuh ke kuning nih lek kula manuk itu durung mesti lek kuning. lah. Enten sing coklat, enten sing ireng. Lah sakne ngandake manuk, jenengan gadah manuk mboten? Oh ya duwe to. Wong aku nyolong manuk enten pitik enten. Iya. Lah manuke gedhe napa cilik, Mak? Delok kebutuhan. Kita kok manuk kok delok kebutuhan lho. Lek sajake pengen manggung dhek mesti dingenge. Oh, ngono. Tutup nika Nek arep manggung, dingenge aku gelu. wulune nyepruk nika nggih. Lek sajake ngantuk nggih blungker ndak ketok barang. Oke, kula nggih tau weruh kok nek napa jenenge manuk tutup niku nek mboten ngajeng manggung niku sirahe kok ndelik ngono. Ndelik ngoten niku. Oh, berarti ngene jenengan iki nek yang ngene niki wayahe. Kok wayahe ndelik Mas. Mas memang manuk sing teng griya ta nggih, Pak? Manuk ndi apa duwe puter saestu. Nggih. Duwe puter, duwe terkuku komplit kula. Nggih. Oh, niku warnane warna-warna nggih. Warna-warna. Mboten kuning nggih. Lek kuning niku kan bodang lek. Bodang. Sing ireng nika kadang kula nggih pacar. Pacar. Niku ireng. Kacar niku ya. Nggih, kula kembang nika abang, coklat. Oh, nggih. Sampai nonton dulu ngono kan manuk. Kula ngene bojo kula gadah. Nek kula mboten, Pak. Iya. Lah sampean tombro. Iwak tombro sing kop. Iwak tombro niku termasuk ikan lohan bareng. Nggih, Podang Kuning iki pundutane Pak Mariono. Pak Mariono. Nggih. Niku juga enten pengundut Mbak Selia Tawacana riyen. Nggih, Request lagu Sholawat Badar kali pepiling dari Jamaah Masjid Al Mustaqim wilayah Lor Kali. Oh nggih. Ndur kan tadi. Kok repot-repot to. Saya mau di Pak. Ndur kan jadi pati. Alah. Pak kula dereng lho, Pak. Biasane panjenengan langsung nyoting butuh bensin ngono. Ini kok dereng. Loh, mosok sampe karo Pak Giri sampe wis Ini kula kalih Pak Bupati kok kancah. Putih-putih menika nek arek kula niku nyoting ngeten niku. Sak-sak kok ora. Oke, matur sembah nuwun. Ya sekali dalu Rama nggih. Pak Tumben iki ngangge sarung. Nyapa lho. Lah, Panjenengan iki ora mek ning wayang iki wau mundur pengaosan. oh ora ngaten. Pengajian. Kula niki nek Lah nek wong lanang gawe sarung lha niku. Lah iki ngoten arep kula benake sarung e. Lah yo. Lah nek ning omah lek
nggih makna. Wis gawe sarung wis wayahe. Oh iya, soal. Jadi ini masalah ya Pak guys. Saking akeh lho menika Pak, tumplek-blek wonten mriki sedaya dan madem mriki sedanten ini. Iki salam-salam kagem sedaya kemawon mugi tansah pinaringan sehat nggih Pak Bu. Nggih, lancar rezekine. Niku ning alon-alon niku nek mriki kebon orang-orang ditileki nggih Bu. Soale nanggon lapangan iki lho Pak, bahaya nek ana kewan-kewan masuk. Iki sawer Kak. Sinten? Lupa Bupati. Oh, kok ten mriku? Ini sawer kula. Oh, sing disawar sinten, Pak? Pak. Kok kuwi sing kula nggih napa mboten? Berdua. Kula sawer ngeten iki ora tak anu dhewe lho, Mbak. Ngeten iki mesti kula ngene sinden-sinden kula. Oh, masuk kas. Masuk kas nah dhewe. Kasih Ning mengko. Mengko. Aneh ketake ngapusi. Saiki. Arep ngomong apa? Iya. Biar terakhir. Kok sik aku tak delok sikik. Delok apa to? Kuwi lho upload-e gede temen. Yo kandel Pak Bupati kok. Kudune kan apa jenenge iki transparan didelokke nang dhuwur kotak ngono dadi iki para piyaga dan sinden itu membuktikan bahwa Pak Bupati iki nyawer sakmene ngono. Lah itu kan yo rahasia perusahaan toh. Mboten biasanya dibuka ten mriki. Nang ngene dibuka. Kose toh, kok dibuka-buka wani-wani buka iki lho. Nek ngeten iki ndak kena dibuka. Kenek ngono. Ono ciro lupa Piro, Ngolo. Jelas. Pun winjing mawon. Mulai tak kene saiki malah murah mari. Terus umpama saiki sampean mau tak wenehi, tak kon dadi jembatan lho Mbak iki ngeno. Ibu-ibu lan ada Dewaranggana ngoten sampean nggih purun. Ya wak kare gur ngulungke. Turunnya 300 lho. Tinggi sinten? Sinten-sinten. Ngulungno dhewe. Aku ora dikai kok kon ngulungke. Lho, titip sampean titip. Emang gak titip-titip. Nah aku kei yo gelem kan. Nah, 300 sih. Tinggi sinten? Sinten-sinten. Harga. Ngapa? Lah kula di talang kuwi teles lho, Pak. Bisa roh lah talang udanan ini teles. Lah iya, dek nyopiro ngono lho kesuwen. Ya, iki sekarang iki kabeh. Wis kok awakmu piro sedengken piro aku manut. Karo tak colok sesuk iki jumlahe sakmene arep digarane sakmene to. Dalang kok oleh pelit ngono. Ora direwangi ngene ora duwe kok malah. Aku kok meneh to, Pak. Iki nggih sinden. Mbak, niki kula ora ngelongi lho, Mbak. Niki sekian dalange. Kuwi ora dalang apian apa enak iki, Jal. Dalang apian apa dalang pelit. Kowe bilang mau melit-melit nih. Ayo diotong, sapa sing dadi bendarane? Utang yo ora kena bendara ulet. Ya kan anak buah iki niru karo Bose. kepalane karo bose. Lah kula niki lek jenenge dhuwit kan yo iso sat to, Pak. Jenenge kali iso sat lho. Menungso ki yo iso kekurangan keadaan. Nah, sing karo niku bendarane niku dhuwit niku kan dhuwit ngumpul ning kono, sok bagi sok poso. Lah dhuwit ngumpul rada lumayan tak sine yo ndak ora tenan. Apa ora ngerti lak aku bos iki, Jal. Lah wah, jenenge iki jek kurang sugih apa piye? Malah njaluk ngene anak buah iki. Nyile. Nyile nek dibalekke wong ora tau balekke. Aja pun tentri kemawon Mbak mboten sadi. Ngono iki sawarane yoga iki kudune monggo Pak Eko kagem panjenengan. Kula pun mboten butuhne, kudune ngono ora malah kurang 5.000 lho bodo nagih. 5.000 ya lumayan kena nggo tuku ya kok ya. Ayo diaturake. Ya, kodang kuning gawani sing penak. Agem bawa. Yono. Oh nggih. Bundutan saka Bomo Mariono. Nadyan. Nadyan. Lah ya anu kok malah diganggu lho. Diganggu. Nadyan nuju timung paksi. Saya napa saya? Yo, tak dibicara deh.
Agung diwarai kok. Jadi ngasihnya apa ya ngerti ya. Aton wae melu gajek kange. Ini sederhana namanya. Jadi keibuan. Tapi ora tau suara sing kakung ini bisa. Ya tergantung tergantung kebutuhan nggih. Wayahe pitik ngamuk ya wayahe ngabruk ya ngabruk. Ya. Halo manis nangsa susu. Senene ganggu. Ora ganggu, artinya ada spasi. Ada spasi untuk sama ini ngomong gelem loro nopo Mbak biasanya Mbak? Pilek, watuk, pusing. Ya, ora ngomong gelem loro. Masa kok ya. Udah bilang ngomong sik loro. Udah wayahe mlebu kok. Kuwi ngopo to, Bu? Sowi pun kok. Udah wayahe kok mlebu. Ora balik sik. Udah ngerti nek mau wis Setengah siji lho. Aku sih pengen berjuang kan ditatin kok. Tak ingin buli nanti ngantuk. Aja mengganggu lah. Kita lagi berduaan loh. Saya lagi berjuang kok jadi. Yedik bisa nih. Kaget aku berarti kok mah dulu. Sebelahnya ya. Pengganggu. Ini toh Islam anu lemah nih misalnya. Lemah nih. Ya, tapi ganggu. Gimana kayak dicepet yo. Tiba bunga iku nyandeng bisa podang kuning neno ya dibukani saka buka celok pawon sing ya
pun, Mbak. Ya, tabuane kurang jos ngono. Sing ndang kurang ajar. Ngopo? Lah kan kan nganti tekan ndodok iki ra dijelek-jeleki lho Pak nganti aku munggul. Pancen jarak sampean kok sing. Bagus awan. Nek petoknya kempet anu. Nek sampun nggih. Nek wis sampun ta? Nggih. Oke disambung. Ya. Siap. Iki atur pamudhun sampun dispen. Iki kula nderek kungon wonten sak wingking panjenengan Pakira Denika. Nggih, sampun dispen, Pak. Iki Pak Sanusi mantan Mojopanggung. Wah, kula sindalu Pak Sanusi, muga-muga sukses lancar sedayane. Matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Eko. Nggih. Kula mirsani liwat streaming request tembang Kendang Biru. Ya, saekoni Jabal Kari Sumber Gempol. Nggih, matur suwun. Bobo. Apa iki jenenge? Ahmad Arifin. Ya moyo keten juga hadir. Mbah Hemi. Ya, aja nganti lagune sing penak. Ya. Aja lali salam buat semua keluarga Kendal Bulur, juga Bu Tuti Botok. Ya. Ora tak terus ning mamae Dewi. Malah perkara ya. Ya, Mas Darto, muga-muga sukses iki Mas Darto. Nggih, sing kok Trenggalek. Nggih, Dok. Nerusne, Dok. Iki Mas ditutup jatuh munggah pentas. Tembange sing kepenak. Ya, maklong. Ya, jadi ben plong